Pati Arya Sengkun ingkang ngawisangyaning para Kurawa. Salahnya pating pleper pating bludak kaya tirta bludakaning daratan. Mas. Mapaning madyaning alaka kundanging prawadya saweka pasara tambur miyang suling mapandhen taludak miwa pandira kakandha warna Pindo Jawadyana Sri Kawuryan Man Paman Harya ingkang putra Wundura Sasana nyadhung dawuh man niki Kurawa dikanthi wonten ing Kadipaten Permalang niki jane iki enten apa to man Raden ingkang putra pun Kartomarma ugi nyadhung dawuh ingkang putra pun
Swatama ugi nyadung dawuh paman. Wis kowe rasa omongan Cit, aku wis paham. Mengko tulis wae WA. Ya. Kula nggih nyadung dawuh man. Kok dadi dak ten Mayang niki jan wonten napa to man? Anak-anakku Kurawa kabeh wae. Mulane Kurawa tak kanthi lumarep ing Kadipaten Mermalang iki merga ngene. Kelenggan iki Gatotkaca bakal dijumenengake ratu ana ing Pringgondani. Monggo jane sak surute Prabu Arimba sing kudune menang dadi ratu Pringgondani kuwi Anggir Brajadenta sing pinangka pancer lanang. Mula iki mau aku lan Kakang Durna sapejagong kelawan Anggir Brajadenta sing surasane mengaruhi supaya Anggir Brajadenta aja nganti nyengkuyung Gatotkaca. Lah terus iki mau Brajadenta wis kena pengaruhe Kakang Durna kang banjur bakal balela nanging iki mau kedadak ana sowane Brajamusti karo Kala Bendana sing surasane ngaturi Anggir Brajadenta supaya manunggal kelawan Pandhawa melu nekseni nggone Gatotkaca bakal diwisuda jumeneng nata. Usana padha cenggah rembug lan dadi pasulayan. Nah mula kowe kabeh saiki supaya padha nututi Brajamusti lan Kala Bendana. Cekel nek perlu patenana wae wis. Mung kuwi dawuhipun paman. Keenggal do mangkat kono. Ya mengirin wan, mengirin. Dane pamrih napa to, Man? Kok Paman Sengkuni kalih Bapa Durna mengaruhi Brajadenta? Lho, pamrihe Brajadenta ben iso sekuton karo awake dhewe iso nggagalake nggone Gatotkaca bakal diwisuda dadi ratu. Ngono, paham? Nggih. Aning niku jenenge melu-melu ngurusi urusaning liyan, Wan. Niku padha karo malah nyumbang kekrisuhan apa kekisuhan. Nggih pun to, Man. Niku urusane mriko, awake dhewe mboten usah melu-melu. Lho. Lah ning nek Brajadenta sekuton karo awake dhewe, Kurawa bakale kuat kosok baline nek nganti Gatotkaca kelakon dadi ratu ning Pringgondani mesti bakal nambahi kekuataning para Pandhawa. Wis, bakune kowe gelem mangkat apa ora? Nek ora gelem mangkat, monggo tak atur kono ngersane kerakamu ya anak Prabu Duryudana. Halo. Niku lho, Man. Sing gugata mesti niku lewatul niku niku. Nggih, pun. Mangkat yo mangkat, ketang rubuh-rubuh gedang. Nah, ngono kok dadak kakean gunem. Kakean alesan. Satama. Dawana marang kabeh wadyabala supaya padha nututi Brajamusti dicekel, dibondo. Nek perlu malah dipateni wae wis. Babar pisan dawuhna wadyabala supaya enggal padha budal. Ya arepa mau saka Ngastina tekan Permalang wis nganggo budalan iki nganggo budalan meneh. Reh ning arep perang barang ya nganggo budalan men Kurawa ketok le kompak. Mangkat Satama, estuaken dawuh paman. Saweko risang patih anata prajurit baris nyawitiku malang kalong ing tekad pindha alun samudra
Anoman, Kakang Antarja, apa dene iki Paman Setyaki? Higir. Ya piye Dimas? Higir. Iki awake dhewe kedhawuhan dening para pepunden supaya ngawat-awati Paman Brajamusti lan Paman Kalabendana. Nggone sowan ana ngersaning Paman Brajadenta ning Kadipaten Mermalang. Sing kuwatirake anane Kakang Garotkaca bakal diwisuda jumeneng ratu ana Pringgondani kuwi mengko yen nganti Paman Brajadenta ngurina utawa ora trima merga ning di papan kuwi sing jeneng rebutan jabatan iki adakane sok nganti dadi regejegan apa maneh yen atine wis digawe wuta merga ngoyak jabatan wis ora mikir kanca dhewe, ora mikir sedulur dhewe, anane mung tegel karo mentala. Kanca mangan kanca. Mula babagan iki kudu sing ati-ati, kudu sing praetna lan waspada. Kuwi. Nggih kasinggihan, Kir. Leres Kakang Antarja ya ngono kuwi. Kakang Antarja kuwi tinemu sedulur luwih tuwa nanging babakan Kakang Garotkaca arep dijumenengake ratu ing Pringgondani ya kudu trima, kudu legawa. Apa meneh Kakang Gatot arep didadekke ratu Pringgondani iki kejaba oleh pangesune para pepunden ning ya disengkuyung karo para kawula. Ya Dimas lahir batin. Babar pisan aku ora meri karo Dimas Gatotkaca. Ya jan ngono kuwi kudune ngono kuwi, Kang. Apa meneh kuwi Pringgondani kuwi tilarane swargi yang terbuka. Ya Dimas mangkono bagus kan. Ya kaya ngono kuwi sing tak karepe iki ya kaya ngene iki. Sedulur ki kudu daya dinayan samat sinamadan tulung-tulung bantu binantu utawa saling mendukung disengkuyung bareng-bareng. Kanca Yena Antarja wis cilaka iki geger tenan iki. Paman Kalabendana kok mlayu-mlayu. Ana apa? Kowe cilaka dengan gegel. Ngene ya iki aku mau kaya Kakang Brajamusti wis kiaken. Tuhan Kakang Brajadenta yen jebul mak ning kono wis ana donya kaya Jengkuni. Ya jare mono Kakang Brajadenta ki ya nang kuyung kaya anakku Gatotkaca. Ning ya mergo ketekan donya karo Jengkuni. Banjur nyonya pengaruhe terus maya arep bali lho. Bali lho. Ayo bali lho. Bali lho. Ayo gagal Gatotkaca kok arep jumene gatu ning Pringgondani. Nganti ki mong Kakang Brajadenta lan Brajamusti do padu. Maya kae donya karo Jengkuni gawa Kurawa. Ketoke malah ya aku karo Kakang Brajamusti. Iki gegel tenan iki. Lah oto larak tenan to. Ora lidok jare wong adaplok. Tenan to. Sing jeneng rebutan ki nek ora ngati-ati tenan iso digawe wuta atine. Nggih. Menika malah para Kurawa melu cawe-cawe wis. Kurawa ki ning dipapan mesti ngono kuwi. Senengane mbebutek banyu bening wis. Ayo. Iki awake dhewe sing kejibah supaya menjaga ketentraman. Mula awake dhewe ya kudu nyambut gawe. Nyambut gawe napa? Lah kan isine Kurawa tok. Enten turnane mboten. Wah, iki ora nyimak. Ora nyimak.
Ayo Kakang Antarja. Sik buri sapa mau jenenge? Iki po. Surat dituting-tuting Kang kuwi kok. Ayo gek jong apa maya Jawa apa iki nyeng-nyeng iki wis ayo gek mangan mesake paman kula Bendana kula. Krapa kang tumingal acampu samyong dali lirate tulate koto oh wah malang gadak mentang kaya ganti wong adeg kaya ndoh mripate mandeng aku tanpa kedhep sedagi dasar para nyoto Kartomarmo kowe kanthi wadya bulus gelar sepapan monggo iki ning Kadipaten Permalang yo pancen arep melu gagalake Gatotkaca bakal didadekake ratu mula kowe sumingira ndi Braja Musti karo Kala Bendana sing kudune sumingkir kowe lan kula kowe ora kena melu-melu nyampuri perkara iki as ora idep sedyaki wani ngalang-alangi malah tak katutke dosane Kemping loro nginjapat diwani dening aku apa musing tauteni babu arep ora minggat saka ngarep ketebak dada mungkin marganing patimu sing oleh prapten kalis Kartomarmo
Jebol kamu. Wow. Ayo, cocok tuh gak jajamu. Berani tubak bol jasa. Waduh, ketemu munyuk. Wah, yo, cadak rica-rica. Udah.
iki wae. Ngopo iki? Bahagia. Aduh. Ngopo? Brang, ra ketang sedila yo. Gelut. Aku nek ora perang sedina awakku rasane wis ora penak. Kampleng-kamplengan iki. Ampun sapa? Oh, boleh. Kok kene. Oh, ayo gas kok sing enom sok. Lho rene. Nah. Ping telu. Iya. Tak merem. As. Gentenan. Oh. Wis sing suwe no. Ngene wis meneng. Heeh. Oh. No pisan wae. Aku pisan kowe ping telu. Ora apa-apa. Seneng nek ngene iki. Siap. Wah, kepruke sing pajak li. Alah. Alah. Ketoke mau ki le do budalan do semangat. Do budalan do semangat mau ki bareng kon nyambut gawe kon perang. Alah. Kurawa. Wis iki ora iso wah mumet aku. Kakang Dirna. Napa Pate? Mriki. Yes, kedap mriki. Nemu TV iki niki. Lah. Pripun? Enten napa? Kurawa kalah. Nggih. Pun cetha. Jelas. Nggih. Kurawane tesih mboten. Wis ana kartu anting. Hai? Kartu anting. Iki pripun niki Kakang Durna? Lah ora ngira jebul lah Braja Musti kala bendana diawat-awati karo Antasena Anoman Setyaki. Oh, Tepate. Napa? Niku tereng komplit lho niku. Nek Gatotkaca ora melu ora apa-apa. Lah urung Antarjane. Oh, kepiye niki Tepate? Pun iki mungkin mbangane Antarjane metu. Kita pergi pelan-pelan. Pelan-pelan kok banter banget. Kurawa. Ayo do mundur sik le, ayo le nego penjalin le. Adikku Raja
Gusti. Sepisan maneh nek kowe pancen isih kepengin tanggep dadi adiku lanang. Ayo kowe manunggal karo pun Kakang. Gagalake lan ngrubuhake Gatotkaca Kakang Brajadenta. Mbok yo coba dipenggalih, Kang. Wening rasamu selehna gagasanmu. Rama Prabu Trembuku mbiyen nate maring pitutur manungsa kuwi yen mung tansah eling marang makardining Pancadriya kuwi mung bakal kasinungan rasa demen. Nek wis seneng banjur milik indong lali Kakang. Elinga ya Kakang. Nalika Kakang Prabu Arimba mbiyen arep murut kasedan jati nate paring dawuh yen to Bratasena karo Kakang Mbok Arimbi peputra lanang ya anak lanang mo ingkang bakal jumenenata ambawani praja Pringgandani. Aku lan kowe ingkang tinemu tuwa ya mung kudu tinuwi-tuwi lan kudune nyangkuyung mayungi nyurung gregeting wong nom. Elinga Kakang, elinga. Kamukten iki sipate ora langgeng. Iki mung sandhangane kadonyan kang bisa wah gingsir. Mula aja banget-banget anggonmu nggondheli kraton Pringgandani ya Kakang. Praja Musti, cetha-cetha yen kuwi tetep arep nyengkuyung karo Gatotkaca. Mula kowe tetep tanggep pepalang lan tak anggep dadi musuh kowe. Saiki sing ana mung Brajadenta lan Braja Musti. Aja mringkus kaya wong wedok. Aku saiki wis dudu sedulurmu. Kadeka jajar klakon kowe dadi kesete Gatotkaca. Walah salah. Kakang Brajadenta, pancene kowe iki sedulurku tuwa sing kudune tak ajeni. Tak pundi-pundi nanging suwe-suwe pakartimu sak ngisore dlamaan. Dadi nyuwun sewu yen aku kepeksa uduani karo kowe Kakang. Bagus. Iki sing tak karepke. Lanang tenan kowe ngiras pantes. Aku arep nodi karo kekuatanmu. Ayo maju ak cokot gulung, ayo tak ladeni Kakang Brajadenta.
Oh. Oh. Wah. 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 Waduh. Ah. Wah. Ayo. Wah. Jatuh kan, gue kan. Ada senoli, ada senoli. Nghe cho tin nhớ vậy cũng đâu có cái cảm bằng tụi tôi kia nhưng ngay cả các phía sơ tình cho cả cho các phía sơ vui xin mà ra foto ya kecekakan foto kita cari ke piye wah oi nek sedulur do sedulur gelut ya ora prayoga wis saiki ngene aku sak sedulur tak ngulatake paman-paman sing do gelut kae mengko paman kala bendana supaya bali ning pringgondane lakon iki aturna ngersane bapak karo ibu Arimbi. Wah ya yo. Mbak Yu Arimbi iki piyajamu kakang biasa denda kaya kakang biasa muti malah to yo dhewe iki kepiye ayo.
kayune Purwasejati sore mumpung gede rembulane mumpung jembar kalangane ya surah
Mongko kemantos sing dalu jering ratri dereng wonten ingkang carita. Amung Sang Pertangga Pati kang jumlah saking Brangwetan nadyan ngalingan megarsa gunung-gunung marandini bisa merbawani jagat raya. Dewi tata sing kawantian dewasane nana wau kawusa anjen wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak mendot tete kaloba sumur cita anggara kota Buta Maesaras Patimintuna Ekati Tricatur Panca Sacapto Hasta Astana Dasa Koro kering jating pakliran saking amung ngurmati mijilira parapat punakawan gelar Semargareng Petruk Swanulira Bagong ngang samya gojekan madyaning ngolomba alon arire Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.